ora bisa rawuh, iki bisa nonton lumantar HP utawa smartphone. Yaiku channel Malik Official. Nggih, mangketik wonten ing kolom pencarian mengke lak kepanggih. Iki mau uga ana pamundutan saka Bapak Iswanto. Di dalem ndi? Saka ing Asirjo Beran. Tanggane dhewe, heeh. Ya penontonnya dhewe supportere ya padha datang. Ya matur sembah nuwun kabeh padha nyengkuyung. Ujupe sambi pasar anggone ngenekke bersihan ya yo heeh. Lagune lali janjine iki ditembangne yaiku kesinggene ngalah siji. Nggih. Oh nggih. Nah, iki ya ana pemundutan saka pemuda Sambi Pasar. Al Mutahzor. Nggih, anak buahe Mas Kodok nggih. Nggih, nggih. Tunggal bongkos tunggal. Nggih. Monggo sing nembang lali janjine. Mau Mbak Tia sampun napa dereng? Dereng, ini Mbak Tia. Nah, terus Mbak Niken monggo lewung jaran. Jaran kuda liar. Ya, Mbak Tia nembang lali janjine. Niki mathuke jumeneng napa lenggah Bapak Ibu? Jumeneng. Suara penonton adalah suara rakyat. Adalah suara voting yang final. Ya, jumeneng Mbak Tia. Matarame lur kanca yoga. Nah, ya. Nah, ini gandeng no saweran 4 lembar ini dindung presiden sekawan pas. Kita nanya sing nyanyi kan aku to, Mas. Nah, betul. Jenengan iki kok ya tanggap nek kula ket laun niku pun batin pengen nyanyi lali janji. Dindung, dindung. Wong. Kecantol, Kecantol. Tak nganggo oli to. Kecantol iki. Kok sesuk gak padha lho. Iki buton berarti. Napa? Lho, sitok 5.000-an to? Nek tak tukar. Leru lan jupuk kok. Wah, nek akhire nek carane kudu dadi satu. nggih, siap. Nggih. Dan laris manis. Iki wau panyuwunan saking sinten Mas Dalang? Saking pemuda Al Mutahzor nggih, Pak. Nggih, matur suwun sampun kersa nyuwun lagu lali janjine kula taran deket sonten pengen nyanyi niku. Nggih. Niki keturutan, nggih ta. Tapi saderenge sampean niki nembang kita. Dipun Niki menehi doa napa? Merep masyarakat mriki ya kudu ndongakne barang, Mbak. Oh nggih, kagem warga dusun Sambi Pasar Boro nggih Mas. Nggih. Mugi-mugi warga mriki sami diparingi sehat. Amin. Dipun paringi lancar rezekine, panenane padha berhasil ora enek sing kena wereng ya Mas. Nggih. Muga-muga pokoknya kuncinya mau sehat gitu Mas. Nek sehat kok iso mergai. Betul. Iso seneng-seneng. Betul. Iso kumpul kanca-kanca Mutahzor ki mau. Nggih. Tetep lancar jaya. Nggih, kok jenenge ketok apik Al Mutahzor. Oh ya aku marai pengen gabung ngoten. Nggih, mari curiga. Sebenarnya enggak